Hei, kita ketemu lagi. Baru tega tak ada motor. Ngeles. Ngeles-ngeles. Itu datang ngenean. Udah ngantuk. Soal dandan motor kabeh wong iso. Ini jadi orang bahas masalah motor. Angel urip. Angel urip. Angel urip. Kayak ngene. Cara le mek kon nyetali klep, motor ben layu lah wis. Terima dusuk-usuk. Terima dusuk-usuk. Soal kabeh wong padha isone, dadi ora marahi wong. Makanya jenenge bengkel tabah motor. Misalnya ini mbak gue ngelek. Gih, lah udah syun lah ngotong kang. Hati-hati lah ya. Gih.